Alhamdulillahirabbil alamin. Mbah Blangkon kalih Mbah Tris waket silaturahmi wonten dalemipun Mbah Purwanto Jlegong Blimbing Kandangan Temanggung Jawa Tengah. Muga sehat walafiat selalu, berkah keluarga lahir batin, pikantuk selamat dunya selamat akhirat, bejo dunya lan bejo akhirat. Matur nembah nuwun. Alhamdulillahirabbil alamin. Mbah Blangkon ado-ado wingi saka Banjarnegara, Sepuran, Kepil, Kaliangkrik, Blondo. Bar Blondo jam 09.00 bengi langsung trabas tekan Pikatan. Nang Guse, bar Pikatan lembur tekan bengi tekan esuk, tekan subuh, esuk-esuk wis nang Ngropoh. Nang Ngropoh Juguran, alhamdulillah saiki wis iso silaturahmi nanggone Mbah Pur. Blimbing Jlegong, alhamdulillah. Cadangan 5 waktu sudah semuanya Mbah Pur. Alhamdulillah. Mbah Pur 5 wektu wis nglakoni salat. Hidayah saka Gusti Allah. Los kula wis tau matur arep kepriye-priye garis finishing adalah kematian. Nek wis iku. Amin. Kasih saya. Pokoknya amin. Ya, muga-muga beliau berdua yo diparingi sehat walafiat. Beliau berdua tetap semangat. Amin. Dalam beribadah sesuai dengan kemampuannya masing-masing. Dadi ibadah salate sregep, wiridane sregep, istighfare sregep. Pendikane bae pripun Mbah selama bisa melakukan salat awake penak, seger, Adem ayem. Pripun Mbah kesan-kesan jenengan? Alhamdulillah, lumayan lah. Sehat parah, adem benten, warga sehat dan pun. Oke, salat mah tambah semangat ya Mbah. Alhamdulillah. Waduh kangen karo Mbah yo tak tekani. Semangat udut maning.